Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para ibu, Ramadan niku wong sing diharap-harap niku Lailatul Qadar. Mergo Kanjeng Nabi pikantuk wahyu saking Allah Subhanahu wa taala. Rok'atani fi Lailatul Qadri khairun laka wali ummatika min durbi saifi al-fasyahrin fi Bani Israel. Hanya Nabi didawi Gusti Allah sembahyang rong rekaat ngepasi Lailatul Qadar iku luweh bagus katimbang perang merangi musuh suwene sewu wulan niku 83 tahun punjul patang sasi. Nggih. Punjul patang sasi. Para ibu, kula sampeyan niku perang sedina e gak tahu. Napa maneh sampe sewu wulan. Sewu wulan. Perang sedina wae gak tahu. Padahal perang sabilillah bilo agamane Gusti Allah niku bandane sak jiwane ditumbas ambek swarga. Inna allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Gusti Allah numbas saking tiang mukmin jiwanya dan hartanya ditumbas kali swarga. Perang nggih mungkin sik nembe sedina wis mati. Mungkin lagi 2 jam wis mati. Mungkin niku perang sampe suwene sewu bulan. 83 tahun lebih 4 bulan. Niku dibanding kalih umati Kanjeng Nabi Muhammad sembahyang rong rekaat ngepasi Lailatul Qadar iku isih gedhe ganjarane sembahyang rong rekaat. Luar biasa. Napa Kanjeng Nabi diparingi wahyu Gusti Allah kados niku? Sebab Kanjeng Nabi ambek sahabat ini kumun nangis kodo nopo kepingin sakit kaya ibadai wong Bani Israel. Kepingin ning upomo nglakoni gak ngira kuat. Mergo fisike umate Kanjeng Nabi niku lemah. Wonge nggih cilik-cilik. Kanten malaikat Jibril rawuh nalika Kanjeng Nabi pinuju lenggah-lenggah pinaraan kalih para sahabat. Malaikat Jibril niku cerita, ya Rasulullah, ing zaman Bani Israel enten tiang jaler
jenenge Sam'un Al-Ghazi. Sam'un Al-Ghazi. Sam'un Al-Ghazi niku ijen plek mboten duwe bala tentara. Merangi wong kafir sak negara sing dipimpin ambek raja. Niku wong sak negara kafir dipimpin ambek raja mboten saged ngalahno jenenge Sam'un ijen plek. Sam'un niku nek perang mboten gawe pedang, mboten gawe gelati, mboten gawe panah. Tapi alate niku namung balunge uwange unta. Uwange unta. Sampeyan nate sumerbu uwange sapi nate. Balunge uwang niku lho. Wedhus sumerbu wedhus. Tapi niki uwange unta dadi rodok gedhe, rodok panjang. Dadi banding kali uwange sapi. Nah, uwange niku untune ku dicopoti. Dadi berarti uwange niku nggih bolong-bolonge ten wong untune dicopoti. Niku sing kanggo pedhang. Lho apa yo landhep. Tapi nyatane menang. Wong sak negara niku kalah. Nggih. Padahal raja niku nggih bala tentrane kuat-kuat, senjatane lengkap. Sam'un niku ijen namung gawe senjata niku wangi unta. Kapane piyambake luwe ndonga, ya Allah kula luwe bulungane pacete untu niku modot-modot metu daginge wis mateng isih anget nggih iku kudu didahar dahar. Nek pinuju ngelak, ya Allah kula ngelak bulungane niku mau mancur metu banyune iku diunjuk ku Sam'un. Bareng wong sak negara gak ana sing bisa ngalahno. Terus raja niku untusan intel. Intel ku mata-mata kanggo nyelidiki keluargane. Ternyata keluargane niku termasuk bojone Sam'un niku sik wong kafir. Bojone wong kafir. Terus dirayu kalian intel utusane raja niki. Dirayu kongkon mateni Sam'un bojone dhewe. Mergo bojone wedok niku sik kafir. Terus bojone niku matur, nek kula niki kengken mejahi suami kula nggih mboten saged. Wis nek gak bisa wis ngene wae. Bojomu nek pas turu dadungen. Tak wae dadung sing kawedhi kanggo nyancang. Tangane dadungen, sikile dadungen. Nek wis engko lapura. Sing lapor nggih niki bojone sing wedok niki. Dilaporaken kali intel ini nggih. Niki selalu nggih buntuti terus. Nggih, selalu ngawasi terus sing intel ini nggih. Kok estu dalu niku sare Sam'un kali bojone. Kadose sare niki angkler. Terus tangan niku dibuntu. Sikile ku ditaleni. Nggih. Tangane dibondo, tualene seset oleh awake. Nggih, sukune ditualene rapet. Terus nglilir. Dek,
sapa sing bondo aku dik sing nalene nganggo dadung gedhe kula Mas. Lho apa awakmu kok nalene aku? Kula niki pengin jajal, pengin nguji kekuatan jenengan. Kabari jenengan ku nek perang kok menangan. Kula pengin nyobi sampai sepinten kekuatan jenengan. Dek ngertenono ya dek, aku iku waliyun min aulia ilah. Aku ku wali ni Gusti Allah, ditugasi merangi wong kafir. Dek nek trimo dadung ngene wae tak obane protol dek. Deloken diubahken rek nganti ki pedhot kabeh. Dadunge pedhot kabeh. Nah, terus akhirnya ini laporan ini dadungi pedot sedoyo ya wis ngutak gawani rantai rantai besi rantai ini kuwadi gede ngerantinen waktu turu ini liya dino nalikani samuniki sare dirantai sampai sing wedok. Tangane dirante, awake dirante, sikile dirante. Terus sampun niku nglilir, Dik, sing rante aku sapa, Dik? Kula, Mas. Lah apa mbok rante ngene? Kula pengin nyobi jenengan. Dadung kok saged pedhot niku lho, nggih. Kekuatan jenengan ku sepinten? Wis tak kandhani aku iku waliyun min auliyailah. Ora enek barang-barang donyaku sing kenek kanggo bondo aku sing ngalahno aku kejaba rambutku dhewe. Lho, niku rahasiane terbongkar. Niku jenenge kepleset. Nggih. Kepleset rahasiane. Nek gak percaya dik sampean delok diubah kentuk peyar. Rantai besi niku pedhot kabeh. Para ibu, lajeng akhire kapan-kapan golek lenone malih. Badhe dicancang kalih rambuté dhewe. Muga sampun niku dawuh sing kenek kanggo ngalahno aku ku rambutku dhewe. Sampun niku gadah rambut plintiran. Kaya wong negro niku rambuté kan diplintir-plintir cilik-cilik. Niku jumlahe 8 plintir. Sing sisih tengen niku sekawan klengsreh lemah rambuté niku. Sing sisih kiwa nggih sekawan, sekawan plintir, plintir-plintir niku klengsreh lemah. Dalu-dalu pas sampun niku sari ngelengger digunting. Terus rambut plintiran wolu ku digunting sedoyo. Sing papat kangge nyancang tangane, sing papat kangge nyancang sikile. Badi cancang ngoten para ibu. Nggih, wis rampung ngelilir. Dek, sapa sing nyancang aku dek nganggo rambutku? Kula, Mas. Lho, wis dikandhani kok malah mbok cancang mbek rambutku. Kula niku pengen jajal jenengan, Mas. Nganku nek dawuh niku temen apa goroh, nggih. Kok jajal niki. Nggih, krana rambuté dhewe pengapesane. Nggih, mboten saged bergerak pun. Laporan kali intel, intel ngabari raja pun ketekan bala tentara kata. Sampun niku diseret bu, di tempat jagal manusia. Gedungi wakeng cagai papat koyok niki kowe digedi cagai. Cagai sitok niku rong rangkulan jumlahi papat. Di sampun niku diruwante dolehno cagak ngriki rante dolehno cagak kono rante dolehno cagak ngriku cagak ngriki cagak papat teng tengah
Krono pun mboten saged budi, mripate dicoplok, dicos. Nggih. Wesine diobong, mripate dicoplok. Bar ngoten terus kupinge dipedhot ngewenengan. Irunge dipedhot pisan. Ilate melet dipedhot pisan. Lambene diiris pisan. Nggih. Tangane akhire dipedhot karo. Sikile dipedhot karo glundung nggih. Ora duwe sikil, ora duwe tangan. Wekda kados ngeten Allah Ta'ala paring ilham nggih. Nek kapane dateng nabi jenenge paring wahyu. Wong biasa waline Allah jenenge paring ilham. Sam'un sakjurune kahananmu kaya ngene apa sing mbok suwun maring ingsun. Ya Allah Gusti, kula nyuwun kekuatan kula wangsul. Nyuwun kekuatan kula wangsul. Walik bu, nggih. Mripate teko malih. Kupinge teko malih. Irunge teko malih. Tangane utuh malih. Diubahkan dereg ngeten cuwagak sing rong rangkulan niku ambleg kabeh papat. Perek nggih. Rajane sak pengawale, sak punggawane, sak bojone Sam'un pisan keberkan mati kabeh. Nggih. Iki para bapak, para ibu. Bar ngoten terus Sam'un iki bersumpah ora leren-leren perang. Kapane dalu sembahyang terus sampai esok. Meawan poso terus gak tahu mokel. Ngoten kali perang, nggih, perang. Meawan poso bengi salatul lel perang terus niku suwene sewu wulan. Wulan sembotan niku. Lah bareng malaikat Jibril cerita kados ngeten, sahabat sing rungokno niku muwun, Kanjeng Nabi nggih muwun. Nggih. Muwun apa? Merasa gak mampu ibadah kaya sampun. Mboten mampu. Nggih. Usiane semonten kathahe kanggo salat bengi terus, kanggo poso terus, kanggo perang terus. Niku merasa mboten kiat. Bar niku terus Kanjeng Nabi oleh wahyu ya Muhammad rak'atani fi lailatul qadar khairun laka wali ummatika min darbi sayfi alfa syahrin fi bani Israil. Muhammad rong rekaat ning sakjurune Lailatul Qadar. Kanggone seliramu mbek kanggone umatmu iku luwih bagus katimbang perang nganggo pedang ning zamane Bani Israil. Dadi fi zamane Bani Israil mau nggih. Kula macane kleru. Fi zamane Bani Israil. Ya, sewu mulan perang nganggo pedang terus. Terus akhirnya bu turun surat Al-Qadr. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha bi'idhni rabbihim min kulli am salamun hiya hatta matla'il fajr. Itu turun nggih surat Al-Qadr niku. Para ibu di sembahyang rong rekaat
ning Lailatul Qadar sing angel niku ngepasi Lailatul Qadar. Sebab Lailatul Qadar niku dirahasiakaken mbek Gusti Allah. Barang niku nek dirahasiakno, nggih, ulama-ulama nek ditakoni jawabane beda. Jawabane satu sama lain tidak sama. Niku nek dirahasiakno. Lah dirahasiakno ku perlune apa kok dirahasiakno? Perlune supaya wong ibadah golek Lailatul Qadar niku mboten jujuk. Nek didudono tanggal sakmene engko dijujuk. Nek dijujuk tok liyane aras-arasan ibadah, ibadah dipasno tok mawon. Ku mengke padha nakal, umat iki padha nakal. Dah mulane dirahasiakno nalikane ana pertanyaan. Lailatul Qadar iku isih ana apa ora? Nek si ana iku kapan? Iya. Ora bapak ba'dul ulama. Setengah ulama niki duwe pendapat bahwa Lailatul Qadar niku sakbadane sedane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wis ora ana. Dadi Lailatul Qadar niku anane namung teng zamane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula bar ngomong ngoten jok turu lho. Aja turu lho. Mun sampean terus turu sing dipahami iki ngene omah kondo-kondo wong desa. Lha kok wis gak ono jarene yai. Para ibu, pendapat niki pendapat lemah. Pendapat niki pendapat sing mboten kuat. Pendapat sing kuat niku pendapat ti'amatul ulama wa syafi'i. Kebanyakan ulama, terutama pendapat Imam Syafi'i, Lailatul Qadar niku tetep wonten sampai dino kiamat. Wonten terus. Setiap Ramadan niku ada Lailatul Qadar. Ono Lailatul Qadar sampai dino kiamat. Nah, banjur kapan kuwi? Kapan niki ulama nggih beda pendapate. Wong pancen dirahasiakno. Nggih. Dirahasiakno ku maksude supaya mulai tanggal 1 sampai tanggal 30 Ramadan iku wajib saben bengi tangi golek Lailatul Qadar. Lah nek didudun sewengi tok dijujuk. Omen pendapat sing pertama. Pendapat sing pertama Mas Tani, Lailatul Qadar niku pada malam pertama bulan Ramadan. Malam pertama bulan Ramadan niki binjing insyaallah. Malam pertama niku malam Rebu insyaallah. Tapi kita tetap nunggu pengumuman nggih saking pemerintah. Iki dadi malam tanggal 1 ku nek panjane pas engkok malam Rebu ya engkok malam Rebu niku tanggal 1 Ramadan. Pendapat sing nomor loro ora yaiku mesti ning tanggal 17 Ramadan. Ten nggih. Niku kabeh niku gadah alasan masing-masing duwe dasar dhewe-dhewe.
kok tanggal 17 opo mergo yaumul furqan yaumul jam'an yaumal furqan yaumal jam'an dinane turune Al-Qur'an iku ngepasi yaumul jam'an. Yaumul jam'an iku dinane pertemuan antara dua bala tentara. Nomor siji bala tentara muslimin sing dipimpin ambek Kanjeng Nabi, nomor loro bala tentane wong kafir. Wong muslim jumlahe namung 313. Wong kafir jumlahe 3300 luweh. Wajahe nggih. Wong muslim namung 10%. Kapan niku terjadine? Tanggal 17 Ramadan. Tanggal 17 Ramadan sing disebut perang Badar. Nggih. Teng selawat bi ahlil badr ya Allah niku. Para ibu, perang Badar ku pas tanggal 17 Ramadan. Wong Islam jumlahe 313 tek poso pisan. Wong setitik tek poso pisan. Melawan wong 3000 lebih ora poso. Nah niku jenenge yaumul jam'an. Dinane pertemuan bala tentara luru. Berkuan ning ngene surat inna anzalnahu. Sungguh ingsun nurunake hu Al-Qur'an fi lailatul qadar. Ning lailatul qadar. Nek ngono nek disebut yaumal furqan dinane turune Qur'an, yaumal jam'an nek ngene yaumul jam'an niku tumibane lailatul qadar. Tanggal 17. Bu, rehne biyen Indonesia niku merdeka 17 Agustus 45. Niku kebetulan tanggal 17 Ramadan. Mulai seperiki, mulane sampai seperiki nuzul Quran teng Indonesia tetap tanggal 17. Ku pendapat malih. Di pendapat sing pertama, Lailatul Qadar iku malam pertama. Pendapat kedua, malam 17. Pendapat sing ketiga ku malam 17. Malam 17. Malam 17 ku pendapati sapa? Pendapati aksaru sahabat wal ulama. Pendapati kata-katai sahabati Kanjeng Nabi lan pendapati kata-katai ulama. Pendapat niki diperkuat kalih nomor siji dawe Abu Yazid Al-Bustami radhiyallahu anhu. Abu Yazid Al-Bustami niku bu pengane dawuh, selama hidupku aku weruh Lailatul Qadarku ping pindho. Ping pindho iku ngepasi tanggal 29 Ramadan. Nah, niki memperkuat pendapat niku mau. Banjur nomor loro pendapat Imam Hanafi. Sing pendapat niki ditulis teng kitab Imam Hanafi jeneng kitab Al-Haqa'iq. Pengane dawuh Lailatul Qadri iki hurufe nek diitung ana 9. Lailatul Qadri hurufe ku nek diitung ana 9.
Sak surat Al-Qadr iku disebut 3 kali. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Disebut ping 3. Maka berarti songo nek ping 3 jumlahe 17. Nah, pendapat niki kanggo gandulan ulama-ulama. Nggih. Para ibu wonten Mekah, wonten Madinah. Nggih. Kula nate ngalami umroh Ramadan 1 bulan ku ping 3. Nek mun tanggal 17 Ramadan tumplek blek nggih. Negara-negara Islam niku tumplek blek teng Mekah. Masya Allah nggih. Wongku sing teko kaya ngono. Mekah niku masjid bawah tanah penuh. Lantai 1 penuh, lantai 2 penuh, lantai 3 penuh. Ruangan-ruangan halaman sekeliling masjid niku penuh. Hotel-hotel sekeliling masjid niku penuh. Hotel niku lantai bawah, lantai 2, lantai 3, lantai 4 niku penuh kanggo wong traweh. Niku embong niku Bu, niku Tasik Kobok. Niku kira-kira saking masjid niku sampai enten 1 kilo embong. Keliling nggih. Niku nek wis wayahe Lailatul Qadar tanggal 17 Ramadan. Masyaallah nggih. Teng Madinah nggih ngoten tanggal 17. Ku hebat pendapat Abu Yazid. Abu Yazid Al-Bustami niku wong hebat Bu. Wong hebat. Sampai dijuluki Sultanul Arifin. Rajanya orang yang ahli makrifat. Abu Yazid Al-Bustami. Abu Yazid Al-Bustami niki Bu nek sembahyang nggih. Nek sembahyang sunat 2 rakaat. Mulai Allahu Akbar bar isak salame hampir subuh. Masyaallah. 2 rakaat. Nggih, sampean bayangno. Sembayang 2 rakaat nggih. Barisa Allahu Akbar salame hampir subuh. Ngoten ditakoni mbek murite, jangan sembayang kok saged dangu. Dengane dawuh. Aku bar takbir rumangsaku gak salat, Le. Lah nopo, Syekh? Aku dialog munajat ambek Gusti Allah. Munajatku dialog nggih, omong-omongan ambek Gusti Allah. Masyaallah. Niku akhire ditutunu alam malakut. Alam gaib. Alam gaib langit pertama, kedua, ketiga sampai ketujuh. Sak derenge didudunu alam malukute bumi pertama, kedua, ketiga sampai bumi sing nomor 7. Bergeten Abu Yazid dilungguh noneng aras. Abu Yazid, alam-alam malakut sing mbok delokmu apik apa ora? Nggih sae Gusti. Kowe seneng mboten? Mboten nemen. Kowe njaluk apa? Mboten Gusti. Nek rancang kula enten sing nyuwun saged ngelempit bumi. Enten sing nyuwun saged ngelempit waktu. Enten ingkang nyuwun saged melampah nginggile banyu. Enten sing nyuwun saged sila teng awang-awang. Niku sampai tiang kali dosa disebut. Nah kue jalo apa? Mboten nyuwun.
Orang sing mbok senengi setunggal tok apa namung panjenengan. Terus didai kusah punya Zaid, seliramu iku kekasihku, waliku. Yuk ngoten bu, niki sumerep Lailatul Qadar sepanjang hidup niku namung ping kalih tok pada wong hebate kaya ngoten. Nek ngalami Lailatul Qadar niku tiap tahun, nek weruh niku namung ping kalih. Nggih. Dos pundi nek ngalami kados pundi nek weruh niku dos pundi? Nek weruh niku kados sing didhawuhna Ka'ab al-Ahbar. Sahabate kaya Nabi sing asline wong sing alim kitab Taurat. Nggih. Bengku bapak ini ku ahli kitab Taurat. Nah, Ka'ab al-Ahbar niku dawuh nek wis wayahi Lailatul Qadar iku malaikat saka Sidrotil Muntaha jumlahe gak ana sing weruh secara pasti, kejaba mung Gusti Allah sing ngerti. Nggih, jumlahe kuwatah iku padha mudhun nggih sampe ning isore langit dunya. Langit dunia ku langit sing ngisor dhewe ini ku sentun langit malih bu, langit malih sampe sapi itu. Langit dunia ini ku mampun mundure mboten karuan nggih. Nggih. Lah niku kok enten pesawat ulah alik mendarat teng planet. Lho planet iku mboten sampe langit nggih. Kabeh ku di bawah langit. Enten planet jenenge sengenge, enten planet jenenge rembu bulan, enten planet jenenge bumi, enten planet jenenge lintang. Niku planet-planet, niku mboten sampai langit, mboten, mboten sampai langit. Niku malaikat padha mudhun ning ngisore langit bumi, langit bumi, langit dunyo, langit dunyo. Iku padha ndungakno wong sing padha ibadah dalu niku. Ndungakno, ndungakno. Jalukno ngapura, jalukno maaf ya. Ndungakno muga-muga ditekani hajate. Ndungakno. Malaikat niku nek ndungakno dijabahi mek Gusti Allah. Jenengan nek ndonga atik diamini malaikat dijabahi mek Gusti Allah. Mulane supaya kula sampean kabeh oleh dungane malaikat. Niku nek bar sembahyang nggih. Aja terus salaman-salaman. Malaikat selak ngalih. Kula jenengan nek jamaah niku ditunggoni malaikat. Luweh-luweh nek ba'da asar, ba'da subuh. Malaikat sing nunggoni kula bengan niku nek dalu malaikat 10. Siang malaikat 10. Niku sijine Raqib Athid lho, Bu. Nek Raqib Athid mboten ati ngalih, nyateti terus. Nggih. Nek ana wong lakoni maksiat ditulisi mbek kene. Nek lakoni ibadah tulisi mbek kene. Nek ngentit kene sing nulisi. Nek sedekah ngriki sing nulisi terus. Di samping niku enten malaikat 10 sing nunggoni awan. Enten malaikat 10 sing nunggoni dalu. Nggih. Nek wektu asar malaikat sing nunggoni wektu awan niku dereng kundur. Sing nunggoni dalu sampun rawuh. Nggih. Niku nyekseni kula sampean kabeh salat jamaah asar. Disekseni
Nggih. Mungkin nek pun bakdo sembahyang asar, nggih, assalamualaikum sampean donga diamini mbek malaikat. Nek dungane menungso ku diamini malaikat, Bu, niku dijabahi mbek Gusti Allah. Mulane kapane bar salat niku aja kesusu salaman dhisik. Malaikat salah nyingkrih. Lah terus pundi? Nek mun assalamualaikum dan donga Allahumma ajirni minan nar. Allahumma ajirni minan nar. Ku malaikat muni amin. Pun bakto jenengan donga pun mboten napa-napa salaman. Oh, assalamualaikum. Luweh maghrib ambek subuh. Kanjeng Nabi bisi sahabat. Dibisi awakmu nek sembahyang maghrib. Sabadane assalamualaikum dan dungo Allahumma ajirni minan nar. Allahumma ajirni minan nar ping pitu. Nek liyane maghrib mbek subuh cukup ping telu. Ping pitu. Mbok menawa awakmu ditakdir Gusti Allah bengi kuwi mati, awakmu samut saka neraka. Nek subuh ya ngono. Pas salat subuh assalamualaikum dan ngatong Allahumma ajirni minan nar. Nek dadi imam Allahumma ajirna minan nar ping pitu. Ajir iku tegese mugi nyelametaken panjenengan ni dateng kula minan nar saking neraka. Mugi nyelametaken pengen dateng kula saking neraka. Nek awakmu bar salam subuh donga kuwi dawe kaya Nabi. Terus ditakdir Gusti Allah aman iku mati, awakmu samut saka neraka. Nah, Bu, nggih niki kula tambahi cerita nggih rodok dawa. Niku wau kula critano teruse Abu Yazid Al-Bustami. Nggih. Tiba Abu Yazid Al-Bustami ku weruh. Lathul qadar nek weruh kaya dawe Ka'ab Al-Ahbar, malaikat iku padha mudhun. Ndungakno wong muslimin muslimat. Ambek dijak salaman mbek malaikat Jibril. Nggih. Saman nggih dijak salaman wong lanang ya dijak salaman. Ambek malaikat Jibril jak salaman. Nek jenenge weruh Lailatul Qadar. Dijak salaman malaikat Jibril ya weruh. Nggih. Nek namung ngepasi Lailatul Qadar ning ora weruh. Niku namung krasa. Nggih. Napa krasa tangane gembuk ya? Ora. Nggih. Iku ditakokno rasane piye dijak saman malaikat Jibrilku. Rasane nomor siji waktu dijak salaman niki kulite niku merinding. Nggih. Kulite niku merinding. Nggih. Nanti merinding mboten dengan. Kulite niku merinding. Nggih. Merinding. Redek siji. Nomor loro atine gembuk.
Ati gembuk niku dus bunti toyai, wong atiku ning jero. Nek njaba ya dipijeti kaya pelendungan. Nggih. Ati gembuk kowe, nggih. Nek wektu ndonga, mbuh wektu ibadah, mbuh wektu wiridan. Iku rumangsa getun. Rumangsa susah nek ngeling-eling keteledoran di masa lampau. Sama ibadah nanti teledor mboten? Nanti teledor mboten? Mboten nang monate yai bendinten. Teledor. Sembahyang ya sering teledor, gak tepat waktu. Ora yo tau arang-arang awal wektu ku tau arang-arang. Sing akeh ku gak tepat waktu, gak tepat waktu. Kadang-kadang salate kodho, repot titik kodho. Ku jenenge teledor. Niku ngrasa susah, ngrasa getun. Apa maneh nek ngeling-eling maksiat? Aku biyen ku tau nyacak ngombe minuman keras. Saking sumpek atiku ngono. Kanggo nambani atiku sumpek tak ombene minuman keras. Aku biyen yo terus terang wae tau selingkuh ngono. Kok aku gak marem mek bojoku dhewe. Aku selingkuh. Nek wis eling terus nangis nggih. Iku ngrasa menyesal, ngrasa getun, iku jeneng ati gembuk. Nggih. Nek wis ngrasa menyesal, ngrasa getun, terus air mata menetes. Titandane telu. Siji kulite merinting, loro atine gembuk, nomor telu air mata meleleh. Nggih. Sama nanti ndonga mbek nangis. Nah, tos kapan? Diwayo bojone. Ayo. Allah. Oh, nanti ndonga nangis utawa ndonga mergo anake nakal. Nangis. Ya mungkin ndonga Gusti Allah mengko tak dikeplaki bojo. Oh, waktu itu kotor kok ndonga ning Gusti Allah duka wiridan duka maca la ilaha illallah. Lah kok kulite niku merinding. Atine gembuk, meripate keluar air mata. Iku tandane dijak salaman malaikat Jibril. Oh niki Lailatul Qadar. Nah niku nek Abu Yazid Abu Sam iku weruh, weruh. Terus sing jenenge Imam Fakhruddin Ar-Razi niku nggih cerita. Hatta matla'il fajar. Salamun hiya hatta matla'il fajar. Nek wis terbit waktu fajar, cara saiki wis adzan subuh, terbit waktu fajar, malaikat Jibril kumandu. Malaikat-malaikat sing jumlahe mboten enteng sing sumerep kejawi Gusti Allah niku dikumandu balik. Ar-rahil ar-rahil, ar-rahil ar-rahil, ar-rahil ar-rahil, ayo berangkat pulang, berangkat kembali, berangkat kembali. Malaikat penasaran. Ya Jibril, kulo nggih. Malaikat-malaikat niki pengen tanglet panjenengan. Nggih. Dalu niku wau Gusti Allah lan napa. Dalu niku wau Gusti Allah lan napa. Gusti Allah ngerjani perkara telu, dawuh Jibril.
Nomor siji memandang sayang neng umat Muhammad lanang wedok wabeh dipandang sayang. Dipandang sayang niku nggih ibadahe nggih disediani ganjaran, disediani imbalan, niku jenenge dipandang sayang. Diwelasi mbek Gusti Allah. Nadoro rahmah niku jenenge pandangan welas asih. Bu, nek menungso niku oleh kesayangan Allah, bukan main. Wong sing bejo ansa rahmate Allah. Nomor loro, Allah memaaf kesalahan umat Muhammad muslimin muslimat. Nomor telu, Allah mengampuni dosa-dosa mereka. Nomor siji memandang sayang. Nomor loro memaaf segala kesalahan. Sing nomor telu mengampuni dosa-dosa. Bengi iki mau wong sing padha gelem ibadah bengi iki Lailatul Qadar. Kejaba wong papat sing ora dipandang sayang, sing ora dimaaf kesalahane, ora diampuni dosane. Kejaba wong papat. Malaikat-malaikat takon, man haula ya Jibril, siapa empat orang itu? Nomor siji mudminu khomrin, peminum minuman keras. Peminum minuman keras niki mboten dipandang sayang bi Allah, mboten dimaaf kesalahannya, mboten diampuni dosanya. Nomor loro aku waliden wong sing larakno atine ibu bapake. Nggih. Wong sing larani nglarani atine wong tuwa lorone. Merinding, Bu. Nggih, wong sing nglarakno atine ibu bapak ora dipandang sayang, ora dimaaf kesalahane, ora disepuro dosane. Nomor telu qati'ur rahim, wong sing megot sanak. Antarane kula njenengan kadang-kadang dulur ku ana sing medhot sanak. Nggih. Diundang wis ora gelem teko. Diaturi gak gelem moro. Sampai bojone dulure mati yo gak gelem takziah. Riyoyo yo gak gelem moro. Di SMS yo gak bales. Nggih. Ku jenenge medhot sanak. Nggih. Medhot sanak. Nggih. Masyaallah. Nomor papat al musakhin iku wong sing satron. Nggih. Satru ambek dulur. Satru ambek kanca sing cedhek. Ben iku kanca cedhek mbuh urusan pacar tok satron. Nggih. Nggih, masyaallah. Niku sing ora oleh bagian. Nggih. Musakhin kudus pundi yai? Keterangane hadis ora nyopo suwene telung dino. Padahal kadang-kadang awake dhewe ku satru ku selama hidup. Iku satru telung dino tok niku mboten e bagian telu. Nggih. Nomor siji dipandang sayang, loro dimaaf kesalahane, nomor telu disepuro dosane. Wong papat kalih bagian. Siji peminum minuman keras termasuk pengguna narkoba. Luru wong sing larakno atine wong tuwa lurune. Nomor telu wong sing medhot sanak. Nomor papat wong sing satron. Nggih. Para ibu iki wong
terus kula balik wau. Enten sing pendapat Lailatul Qadar iku tanggal 27. Niki pendapati kebanyakan sahabat dan kebanyakan ulama. Diperkuat ambek dawe Abu Yazid Al-Bus Tommy pengane dawuh tahu ningali Lailatul Qadar selama hidup dua kali. Nggih. Ngepasi tanggal 27. Terus dawuh Imam Hanafi wonten kitab Al-Haqa'iq menerangkan bahwa Lailatul Qadri hurufe ana 9. Sak surat disebut kaping 3, berarti 9 ping 3 27. Pun nggih. Kula baleni pertama Lailatul Qadar ku tanggal 1. Nomor loro tanggal 17. Nomor 3 tanggal 27. Sing pendapat nomor 4 iku manggone ning 10 dina Ramadan sing akhir. 10 dina Ramadan sing akhir berarti mulai tanggal 21, 22, 23, 24 sampai 29. 10 dina sing akhir. Dalile apa? Dalile dawe Siti Aisyah. Kanjeng Nabi iku nek wis mlebu 10 dina sing akhir iku ngurip-ngurip wengine Ramadan. Sampai-sampai garwa-garwane digugai. Sarunge disiseti. Iku tegese cancut. Tandang cancut. Iku jenenge sarunge disiseti. Iku nek wis masuk 10 dina sing akhir. Terus dawe Siti Aisyah malih, Kanjeng Nabi nek wis mlebu 10 dina sing akhir iku iktikaf ning masjid. Iktikaf dalu teng masjid, siang teng masjid, dalu teng masjid selama 10 hari. Sampai Kanjeng Nabi situ. Terus dawuh niku kali-kali kanggo cekelan, oh nek ngono Lailatul Qadar iku 10 dina sing akhir wulan Ramadan. Nek 10 dina sing akhir iku terus tanggal piro? Sing dhisik wau tanggal 27. Enten pendapat sanes yo ngulah ngalih terkadang tanggal 21, terkadang tanggal 23, terkadang tanggal 29, terkadang tanggal 27. Mulane kanggo cekelane wong Jombang biasane nek malam men golek wektu ganjil. Iki tanggal ganjil iki maleman. Maleman tanggal ganjil. Nek tanggal tawong enggak. Tomong itu tanggal ganep. Sinten ulama sing berpendapat Lailatul Qadar niku ngolah ngalih. Niku ulama sing nganggu cekelan dalil istiqra. Istiqra niku dalil penelitian. Nggih. Penelitian. Karena Quran ini gak nerangno tanggal, hadis gak nerangno tanggal. Iku menganggu penelitian. Neliti ini nganggu nopo? Nganggu dawe Kanjeng Nabi. Nalika Kanjeng Nabi disuwuni pirsa tanda-tandane Lailatul Qadar niku nopo ya Rasul? Kanjeng Nabi dawuh, tanda-tandane nomor 1 bengi kuwi padhang. Nggih. Bengi niku padhang.
Nomor loro ora ana hawa panas. Hawa ungkep mboten enten. Ora ana hawa adem. Nggih. Telu. Nomor papat gak ana mendung. Nomor lima gak ana udan. Nomor enam gak ana angin. Nomor pitu gak ana lintang ngalih. Nggih. Biasanya bendalur enten bu celorot nanti semerep nek ben melek bengi ning jopo ya mesti roh nek bengi gak tau metu ya gak tau celorot celorot iku lintang ngalih nomor wolu tanda-tandane nek esuk srengenge metu gak metu sorote. Namun ketok padang sampean ngarani timbreng. Nggih. Ngerti timbreng itu? Padang tapi gak metu sorote. Nggih. Nah, ngeten iki metu sorote mboten? Nah niki niki lho. Ah niku metu sorote. Nek nah, mboten metu sorote ku timbreng, timbreng ngoten. Nggih. Di tengere wolu. Siji Lailatul Baljatun wengi niku padang. La harota ga ono hawa panas. Wala baridata ora ono hawa adem. Wala sahaba fiha ora ono mendung. Wala matoro ora ono udan. Wala riha ora ono angin. Wala yurma binasmin ora ana dibaleng nganggo lintang. Cara wong Jawa lintang ngalih, nggih. Mboten enten. Sakteruse, Bu, kapane sengenge metu niku mboten enten sinare. Nah. Terus tanda-tanda niku dicekeli kali ulama. Dititeni, nggih. Penomadon dititeni, dititeni. Sing enten tanda-tanda wolu niku pas tanggal piro? Nggih, pas tanggal piro sing enten tanda-tandane wolu niki. Terus akhire saking penelitian, Bu, niku terus diputusno ambek ulama sing nganggo dalil penelitian kapane awal Ramadan dino Isnin. Lan dino Jumat. Nggih. Dino Isnin, dino Jumat. Kunalika ana tandaku kok kepasi kok ngene. Iku Lailatul Qadar tanggal 21. Nggih, penelitian lho, penelitian. Nek Ramadan awale dino Isnin, awale dino Jumat. Niku Lailatul Qadar tanggal 21. Nggih. Nek Ramadan niku awale dina Ahad utawa dina Rebu. Nah, niki mbinjing dina Rebu. Ahad utawa dina Rebu. Iku Lailatul Qadar tanggal 29. Nggih. Para ibu nek awale Ramadan iku dina Sabtu. Nggih. Nek awale Ramadan iku dina Sabtu. Niku Lailatul Qadar niku tanggale tanggal 23. Tanggale tanggal 23. Nggih. Kapane awale Ramadan dina Kamis? Niku Lailatul Qadar tanggal 20. Nek awal Ramadan niku dina Selasa. Lailatul Qadar tanggal 27. Nggih. Niki dalil penelitian. Tapi aja sampean jujuk. Ku besok ku mulai Ramadan ku tanggal mulai dina Rebo. Keterangane yai
Nek tangine ku sampean tambahi nurut dalil istiqra. Iku nek teko dar tanggal 29. Aja mbok jujuk. Wis kadung dinteni ngenteni tanggal 29. Lah kok awake cure udan. Warek kepleset rek. Lah terus pundi wong rene dirahasiakan. Niki perlune yo seluruh bulan Ramadan niku digunakan ibadah yang sepenuhnya. Napa kudu teng masjid to yai? Ora. Semasjidnya ana kesempatan itikaf ning masjid. Itikafe wong wedok ning pawon wis cukup. Nggih. Ning pawon mbek nyekeli tasbih, mbek nunggone kompor, nggih. Tasbihmu beng terus. Aja dubengno ngene. Hanya kelitas bebeneling. Saat temani wiridan ku ganggu tasbih ga apa-apa. Wong tangan ku sono tasbih. Gak beten? Gat. Lah neknya kelitas be ku beneling. Loh tanggi apa tasbih dengan? Jangan kok ngepasi ngeneng pawon ngepasi nyapno sahur. Lah kok pas Lailatul Qadar, masya Allah. Bu, nih, nanti penginiku diusahakan, nih bisa salat, syukur sakit itikaf teng masjid, mboten sakit diusahakan daluniku damel salat, nih, moga-moga ngepasi Lailatul Qadar. Bu, tak baleni maneh. Istiqoh penelitian. Penelitian itu terkadang enten melesete. Yeah. Ibu-ibu niku nek head paling titik pirang dino bu? Non? Roto-roto. Paling kata. Nah niki Quran ini mboten enten dalile niku mboten enten. Hadise dalile nggih mboten enten. Karena Quran hanya menerangkan sejarah global mboten dirinci. Hadis nerangaken global mboten dirinci. Rinciane nganggo dalil istiqra penelitian. Imam Syafi'i niku mbetah buku ageng. Telaten nakoni wong wedok liwat. Bu, mandek sekedap, Bu. Nuwun sewu, pengen menawi garap sari tiap bulan niku pinten dinten, Bu? Garap sari niku cara nganjuk head. Tembung halus khet kok jorok. Nek garap sari ku pinten dinten bu? Anu yai sedinten sedalu. Takoni meneh bu. Biasanya jangan nek garap sari pinten bu? Sedinten sedalu dicumpat teti. Amben bu. Lo biasanya pitung dinten. 6 dinten, 8 dinten, cuwateti. Aman biasane pinten, Bu? Nggih, 8 dinten, 7 dinten, cuwateti. Nggih. Aman, Bu, biasane pira, Bu? Gang 11 dinten, ngoten nggih. Lah niki, Bu, niku mun kumpul kuwadah. Ternyata dari catatanku sing paling kathah niku pitung dino, wolung dino, enam dino, pitung dino, wolung dino, enam dino. Niku sing paling kadang. Mulane ketetepane kaprai, wolung dino, pitung dino, enam dino.
paling setitik sedino sewengi, paling kathah 15 dino. Niku penelitian, tapi yo ana sing meleset sing gak pas. Bu, sampean biasane nggarap sari ping pinten, Bu? Kula mboten ate khetek, Yai. Lah iki yo ngene wedok sing disenengi wong lanang. Atau khetek. Enten sing ngoten, kula biasane namung sekawan jam, Mek Yai. Nah. Nek sing mboten khet, mboten enten masalah napa-napa. Sing nek kheteku patang jam, khete niku limang jam, gak ono sedino sewengi, iku dielokno sing sedino sewengi. Wonten sing khete dua blek, mosok 20 dino kok jek khete dua blek, ono sing selawi dino bareng jek khete, kok gak salah to dek jek khete pak e. Wong wedok kok khete selawe dino. Niki sing lanang malah kudu wayu kae. Lho, niku jenenge penelitian meleset. Nggih, padha mau mun diputusno paling kathah 15 dino. Si enten sing luweh. Nek khete niku luweh saka 15 dino, contone kaya 20 dina kaya 20 dina iku dipadano ambek sing 15 dina. Dadi liyane dianggep istihadah. Niku jenenge penelitianku sok meleset. Enten mung ahli binatang. Dikongkon neliti binatangku nek mangan iku sing ngubah iku rahang sing ngisor apa sing dhuwur. Nah niku lho. Wis sing ngisor apa dhuwur. Nek menungso sing ngisor, nek jaran sing ngisor, nek sapi sing ngisor, nek pitik sing ngisor, nek bebek sing ngisor, banyak sing ngisor, ula sing ngisor, sing ngobaku sing ngisor. Nggih. Sing dhuwur niku mesti gandeng ambek ndas. Nggih mboten? Ya pitik itu lho. Wedhus yang ngono sing dhuwur gandeng ambek ndas. Ya sing obah-obah sing ngisor. Akhire ditetepno dengan penelitian binatang itu kalau makan menggerakkan rahang bawah. Tibane enten sing meleset nggih. Napa bajul. Buaya ku nek mangan sing obah sing lho, niku jenenge meleset, Bu. Mulane engke nek goleki Ratu Qadar aja dijujuk, ngoke pas meleset. Pas sing meleset jare iku kapan Senin ambek Jumat tanggal 21. Nek niku tanggal 21 kok ora kok meleset. Niku sik bejo, mergo sik ana 23, sik ana 20, sik ana 27, sik ana 29. Lihatnya dijujung sing songo likur dan meleset piye. Kapan nih dino Ahad mek dino Rebo tanggal songo likur. Nek mulai nih dino Sabtu tanggal telu likur. Nek mulai poso dino Kamis tanggal telu likur. Nek mulai poso dino Selasa tanggal pitu likur. Niku penelitian. Para ibu, Siti Aisyah nyuwun peso kanjeng Nabi, ya Rasulullah, nek ngepasi Lailatul Qadar donga kula kados pundi? Donga Aisyah, Allahumma innaka afuwun tuhib bul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni.
cara jawane ya Allah estu penyengan dat ingkang kathah nyepurone kathah memaaf. Mulane pengen mugi maaf dateng kula. Niki sing kathah maca niku niku dawuh kanjeng Nabi. Teng Jawa niki para ibu lan para bapak wis umum kulangane ulama-ulama nek donga bengi Allahumma inna nas'aluka ridhoka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhoka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhoka wal jannah wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Biasanya diwaca ping telu. Lah besok ini ngepasi lihat kotor gue diwaca sing sak kata-katai. Terus yang nomor loro, Allahumma inna ka'afuun tuhibbul afwa fa'fu anna. Nek bare wong akeh, Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Ra apa toh Bu? Apa? Nggih, pang. Oh, lagi jajal yo diwaca bareng. Allahumma inna nas'aluka ridhoka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhoka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Keterangannya sebagian ulama malam-malam Ramadan nggih masih yo mboten ngepasi Lailatul Qadar. Nek dalu sapa wonge gelem maca inna anzalnahu fi lailatul qadar gelem maca ping 41. Nek bar maca ping 41 donga ning Gusti Allah njaluk hajat apa wae. Insyaallah diparingi hajate. Dalu wong kulo sampean kabeh ku hajat niku kuatah. Sing rata-rata sak niku hajat napa? Golek duit gampang. Sing halal usahane maju. Anake nurut no. Sari iki ngopeni anak nek angel gak karuan. Masyaallah. Ben nurut Bu, anake aja duwe HP. Aja duwe HP. Nek duwe HP ku dinggih semayan ngono. Kandhane kok. Masyaallah, masyaallah. Warisan iki luar biasa. Monggo, muga-muga panjenengan benjing Ramadan saged menangi Lailatul Qadar.
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fangfa'na bibarakatihim wa bina'al khusna bihurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Rabbi fangfa'na bibarakatihim wahdina al-husna wa amitna fi tariqatihi wa mu'afatin min al-fitani. Rabbi fa'na bi barakatihi wahdina al-husna bi khurmatihi wa amitna fi tariqatihi wa mu'afatim minal fitani. Rabbi fa'na bi barakatihi wa dina al-husna bi khurmatihi wa amitna fi tariqatihi wa mu'afatin nina. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma'allam tanihi fardutu ilayya inda hajati ilaihi walatun sinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allam tanihi fardutu ilayya inda hajati ilaihi walatun sinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allam tanihi fardut wilayya inda hajati ilaihi walatun sinihi ya rabbal alamin. Al-Fatiha. Ya karwasan kusantar para ibu, pengausan Ahad Legi Sawal niku dimulai sakbakdane kupatan. Sakbakdane kupatan nek enten jumah napa Ahad Legi dimulai. Nek Ahad Legi sakderenge kupatan dereng mulai. Semanten iki pengaosan malam Selasa nggih. Niki dimulai nggih badane kupatan. Insyaallah binjing niku dimulai tanggal 12 Sawal. Insyaallah. Dene binjing Ramadan malam Selasa wonten ngriki libur. Mangke dipindah teng sambung nggih sing kersa. Malam Selasa kalih malam Jumat ten sambung malam Selasa malam Jumat mulai jam sedoso dalu mengke kundure jam setunggal nggih niku saben malam Selasa malam Jumat teng sambung nggih. Nek mbon tanggal selikur Ramadan setiap dalu setiap dalu sampai tanggal 29 Ramadan niku saben dalu terus nggih nggih tikaf dalu niku saben-saben dalu sampai tanggal 29. Mekaten assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.